Jam siji bengi numis turu lali hari Alhamdulillah. kula pikiran puyeng aduh angin dikawat turun. Alhamdulillah. Assalamualaikum batur-batur kanda jurig. Ketemu maning karo Reang Mangasep ning tabir misteri. Matur kesuwun kanggo batur-batur sing wis pada mampir meng channel kiyen. Kanggo kandahan dina kiyen ana cerita sing kang tohari ning salah suwijining desa sing ana ning wilayah Kecamatan Bongas Indramayu. Kang tohari ki pengen nyeritakaken pengalamane dheweke sewaktu masih cilik aja. Kedadiannya ki ning tahun 2003. Waktu kuun Kang tohari ki wis lulus SMP, mung bae gah orang lanjutaken sekolah. Dadi dheweke ki ya arep nglanjutaken usahane wong tuane dadi tani kah. Paling ya sedina-dinane ngrewangi bapane. Ya kun ke lamona dijaluki tulung, lamona disambat kenang bapane daung ngrewangi je. Lamona ora mah ya Kang tohari ki uripe santai ning omah ki ya glantang gluntung bae yang konon je. Nah, sampai ning salah sewijining dina waktu kuun ku bapane Kang tohari ki balik awan biasa bapak ki lamona awan ki ya sing sawah ki balik dikit mangan ning omah kah. Nah, sebise mangan bapane Kang tohari ki arane ki Mang Rustam. Jadi Mang Rustam ki langsung turu aja ning kameran. Kin ki ya ora biasane mah bapak ki sewise mangan ki dodok dikit ning ngarep yang ngadem-ngadem kang ngilangaken keringet kone ki udud, kadang ya nginum wedang karo udud. Nah, semisale arepan balik maning meng sawah mbun deleng kebonan ya kone kok ya dilanjut maning. Lamona ora ga ora turu ora apa, lamona ora arepan meng sawah maning kah biasanya ki dolan mengumes apa kin mah bapak ki turu aja. Turu apa gak bapak kadingaren ya bawa rasa reangku lagi bengi bapak aja ya orang begadang ora apa ya wis lah endah jora jarakan toharine ki. Nah, anak perasaan khawatir melange ki bapak ki puyeng ta prewen. Sorene ki bapak ki tangi jam-jam 3:30 ki suwe turu ki jeca sing awit entas bedug juhur ka sampai tekan jam 3:30 sore kan suwe. Bapak ki tangi, selesai tangi ki bapak ki adus terus ya midang apa dodok ning jabak ka koro udud. Oh, jarakan tohari ki berarti bapak ki ya kayaknya ki ya ora puyeng ora apa. Nah, mung bae sewise entas isa maning-maning ki ya ora biasa-biasane bapakne ki njeluk Kang tohari. Re je, iya je pak je. Anu ga jeri pejetakan bapak aja, pejetakan je pak. Iya aja bunang apa aja awake bapak ki pada pegel. Nah, bapaknya ki ora biasane jaluk tulung Kang tohari kon menjetakan je. Kang tohari ki ora biasa menjet awake bapaknya ki ya bruk je pak prewen apane sing dia pejet gigire jeri je. Nah, waya gigire dia apa kena sih je pak wong mejetku ya diunyet-unyet bae je. Diunyet-unyet je pak. Iya. Nah, diunyet-unyet kana Kang tohari ku gigire ki. Gigire bapaknya ki panas pak aja apa aja kin gigire bapak ki panas je pak ora puyeng ta je pak kayang kenen ya ora aja ya bokat saking kepayan ora bapakne bapak kula mun kepayan apa biasanya kan ora elok ngongkon reangkon mejeti je pak kin ki ya kadingaren temen ya mbu je pengen dipejeti bapakne nganggo balsem je pak ya wis brok jangan nganggo balsem ya ora apa-apa kayaknya jake-ake bokatan panas je. Iya je pak. Nah, dari ki diolesi balsem apa gigire bapaknya ki kenang Kang tohari diunyet-unyet maning mung bening kene ki ana sing aneh aja. Bener-bener aneh. Dari ki ya gigire bapaknya ki sejeron yang kulitnya ki kayak ana sing bergerak aja. Nyeras apa ya nyelarak sing esor mengduwur bentuknya ki melintang. Jadi kayak ombak kah nyelarak sing esor sing gigir sing beyekan ki mene mengduwur ki. Selarak mengduwur. Pak, ana apane je pak gigire aja pak. Apa sih jeri? Pak gigire anu je pak. Gigire mengduwur kayak ana sing gerak-gerak je pak ning jerone kulit. Apa sih jeri jere bapakne ku. Iya je pak yakin mau kurang kundeleng ana sing nyerasak mengduwur apa je ya pak. Nah, karena rame jadi ki lemboke Kang tohari ge teka karo adine nang apa je. Mak jadi lengan je mah gigire bapak.
apa sih jarian apane embu je mamung dhuwur kayak ombak awas delengakan je delengakan. Nah iya je cah anak embo kayak Kang Tohari gendeleng. Jadi gambarannya ki gigir kan anak kulite. Nah si kulit kin ki anu kang luntung mengduwur kaja cang luntung mengduwur kayak ombak selarak ya kayak konon ya melintang posisinya ki embok kayak kaget Kang jenang apa aja Kang iya bener jenengan Tohari ngomong iku je gigire dure apa. Nah bapaknya ki wis ora semaur maning waktu kunku wis ngluntung be merem Kang ya meneng bae jari bapak nirane jora Kang Tohari ne ya panik kaget bapak meneng bae bapaknya ya di lemung mahaken awake ki kon lemumah diwali ka awake bapak ki meneng bae matane ki merem aja. Kang Tohari ki wis wedi sampai jantungnya bapaknya ki ya kupingnya Kang Tohari ki ditempelaken ning jantungnya kok masih deg mak aja masih urip bapaknya ya sira sing siapa sing ngomong mati ya mak jamungan merem bapaknya ya di mek apa tangannya ku ya masih ana denyut nadine ki masih urip je mbak iya aja siapa sing ngomong mati mana niliki siapa je jaluk tulung ning tangga. Nah tanggane ki kaberan arane ki wagambuh jaja wagambuh ki luwih tua sing bapane tadi ki monokaken meng tangga wak jaluk tulung wak nyambat bapak embu merem ora tangi aja nang apa bapak nirane je ri je embu je pak anu jawa jora tadi ki monokaken wa gambue ndeleng nang apa aja embu je ku je mau gigire ku ya kayak nasi luntung mengduwur wah kesambet embu apa je ki anu ke Rustam ke je kesambet Jawa jor jare Kang Tohari ne ke iya kesambet buah apa aja ke bapakku masih kena kesambet aja masih mempan kesambetku maksudnya prewen jari jor jare anu ne ke jare wagambu ya bapak kan sing awit bocah dolanane ning kebonan je sampai tua semene masih kesambet be wong kesambet mah dudu bocah dudu wong tua je uaga durung lawasku kesambet je iya ta Jawa iya terus prewen ya wis dianu bae jadi upai ambon-ambon kan minyak kayu putih buah apa nah dupai aromaterapi lah ning cungure ki sampai akhirnya ki bapaknya ki melek maning bapaknya ku gemuyu jaja sing mantak gawe Kang Tohari wedi ki bapaknya gemuyu hehehe celinguk bapaknya pak nyebut astagfirullahaladzim jare bapaknya ki iya je pak reang siapa je pak ya Tohari je anaknya bapak je pak nang apa cengar-cengir pesem iya bapak ki nang apa jeri bapak mau ku pingsan kayaknya mah je pak hari kini nawa gambu je iya ya niliki menekaken je. Nah terus ki nang apa jaira jetam je embu je wa pasti raki ya ngalami ya sing ora biasa ta prewen lagi awan acak kira kintas tulan mendikaken je dia eling iya sih je lagi awan kurang ku ya ngalami ya sesuatu sing ora biasane jare bapakne Kang Tohari ne ki apa je kuna ku jetam je jare wagambu ku anu je ya Kang Tohari gak ngerongokaken apa sih ngarep diceritakan nang bapakne dauga bapakne ki arep cerita bapakne ki punten ki man tadi bapakne ki mongkok sampai akhirnya ki glogak mutah mung bega sing diutahaken ki dudu encak apa sing dipangan lagi awan ya sing diutahaken kenang bapakne ku getih kental kah dadina kan keluarga ya pada panik kabeh bapak nang apa je pak bapak nang apa bapaknya ku ya celinguk wis ora apa-apa getih kotor aja kayak bapaknya ngomongnya kayak yang konon. Nah waktu semono ku ora kepikiran digawa mong rumah sakit ta digawa mong puskesmas ta ora kepikiran sampai tekang kono wagambu ki ngomong rek ya tonggonan dikit bapak nirane dikana arep mendi Jawa arep niliki dikit ya niliki ya sing ngerti lah dadi ki ya wagambu ki miang ki ya ninggalaken Kang Tohari karo keluargane sampai kurang luwih ki 20 menit wagambu ki balik maning nggawa walebe. Jadi wagambu kan luwih tua sing bapane Kang Tohari. Nah walebe ki luwih tua maning sing wagambu. Umure walebe ki wis wedak punjul je mono kena ki. Nah ngapa je tam je. Embu je wana walebe jor jare ane ki jar bapane Kang Tohari ne. Alah jasira ki jetam kena kayang kenen mah sira ki kena jentas ngapakaken jasira jetam ja kesambet sira ki ja ketembak je ki kesambet je walebe je iya sira ki kena ning ngendi ning witan rangdukan aja ya sing ning pinggir sawah kah. Nah ning kono ku bapane Kang Tohari ki kaget jiwa dikaku weruan Jawa jora iya je kayang kenen mah ya
kena ning wit rangdu je kingki prewen ceritane prewen awite jor jare walebene kita koning bapane Kang Tohari. Nah bapane Kang Tohari ne ki ya mikir dikit kayaknya mah ya dieling-eling dikit ke sampai akhirnya ki wis kelingan kabeh dau diceritakaken mangasepe izin nginum kopi dikit ya. Bangga batur-batur pada nginum kopi. Alhamdulillah. Alhamdulillah kopi ireng mantap rasanya ora berubah. Lanjut maning menceritane bapane Kang Tohari Mang Rustam. Dadi Mang Rustame ki cerita ning walebe. Anu je walebe reang ki ya lagi awan kan ya arep balik meneh kan arep mangan kayak biasa reang ki numpak sepede aja. Masih numpak kepit aja numpak sepede di pedal terus sampai ngliwati area sing ana wit rangdune kah ya memang area kunku ya keceluke ki sungil, keceluke ki angker, bocah cilik bega ya blaweh dolanan monokaken ki ya alasane wong tuane mah karena ning kono ku masih masih rungseb ya akeh sembak blukare melange ki anak ula tah anak ya satawan kayak kala jengking buah apa tadi ki bocah cilik ki ya blaweh dolan monokaken. Nah terus je prewen je ya lagi reang liwat anu ku pinggir wit rang dukun ku jawa lebih anak sing nyeluk reang je tulung ya Kang je tulung je ya reang kan mandek tak rem sepedane ke seret mandek celingak-celinguk ning kono ku anak wong kin ki ya kaki-kaki mung bega durung kaki-kaki kaya walebe durung apa aja umur-umur sewidak aja walebe ya ora beda pira aja kalau yang sewidak mah jauh aja walebene ki iya aja. Nah si kaki-kaki kuwen ku lagi mau poni uyah wadag jadi uyah wadag itu dheweke gawa cepon gawa ceting bosi cepon pokoknya mah ya anak wadahe aja. Nah uyah wadage ki apa ya niba blarat ning lemah kah. Nah uyah wadage ki dipoponi kenang si kaki-kaki kuwenku ya kenang reange kan tak takoni jora walebe nang apa wa anu je Mang je tulung anak reang je iya tak tulungi apa je iki poponanakin je uya wadag je pada pating blarat ning lemah kan je walebe uya wadag ge wis kulah karo lemah kotor jora anak awune anak apa reang kan mikir ya maderga uya wadag kan regane sepira sih jora ngurup karo botol lencak bega oli lamun anak wong mider kan ngurup karo segaking ya oli je uya wadag mah. Nah toli reang dewek kan ning padangan pirang-pirang uya wadagku. Nah reang ki ngomong ning si wong kuwenku Mang wa je wusi wa je tong dipoponi iku jara papa tak genteni bae kenang reang uya wadag ge. Nah wong kuna ku malah nyewot je walebe ning reangku nyewot ki ngomong je sira ki sombong temen dadi wong ki tak jaluki tulung kon moponi uya wadag ngomongnya arep digenteni je sira ki je reang kan jaluk tulunge poponana uya wadag je dudu kon ngongkon irang genteni dudu apa aja sira ki sombong dadi wong ki malah ngumbangi reang ya reange wong ora salah apa-apa jor dadi tak semahure je anu jewa je je wah jadi aku wong reang ki arep ngringanaken bebane dheweke je dika kan jaluk tulung maupun uya wadag daripada dipoponi siji-siji kan ki wis kotor wis kula lemah kula awu masa ya arepan dipangan maning. Nah sementara reang ki ning omah ki akeh uya wadag ki wis tak genteni bae kenang reang sira ki sombong dadi wong jeng nguntap ning wong tua lah wis lah daripada reang kepancing emosine aja orang ya ning wong kiyen tadi ku tak tinggal kloyong bae wong kun ku reang numpak sepede maning ya memang waya reang nyelinguk mengguri ki ya sosokun ku wis ilang terus reang balik mengumah awak reang ki langsung kerasa ora enak je mulane gantas mangan reang ku langsung turu je tangi turu awak ya kosi pada lara pada abot tak gawa adus apa mung bae ora ilang angger bae sampai ya mau sore ngongkon Tohari mejeti apa aja kayak konon walebene ki mau ngangguk-ngangguk bae maning-maning jetam je aja kayak konon maksud aja kayak konon ku prewen je walebe maksud reang mah aja nawani uya wadag aja nawani genteni uya wadag nganggo duene ira apa sih je walebe
saking dipikir aja ari sing ngarane makhluk halus bangsane demit bangsane memedi omongannya ki ya selalu nganggo perumpamaan ya. Jadi ki ora semestine maksudnya orang ngerti aja walebe aja saking uya wadag je ya kan ki simbol uya wadag ki simbol je walebe iya uya wadag ki uya wadag anane ning ngendi je uya wadag anane ning laut yo jare kanto harine ki ning laut mah gena gawene je lamun ning umah uya wadag anane ning ngendi ya ning padangan je walebe ning dapur. Nah uya wadag ki anane ning dapur je siapa sing biasanya ana ning dapur ya semak jor jare kanto harine dadi sing semahuri ki kanto hari je ya semak aja sing ana ning dapurku. Nah lamun ira nawani uyah wadag digenteni yang nganggo uyahe ira kone ki ya mbok ira ki je to hari je anu je tam je rabinirane ki ya kanggo urup-urupe je kanggo urup-urupe je iya ira ki ya secara ora langsung ki ngomong wis uyah kun mah ya tontongan di pet tak genteni nganggo rabine reang je kayang konon loh yo jare kanto hari ngarang-ngarang bae ki lebih ki je yang ki disambung-sambungaken bae lamun jare wong sakin mah istilahnya ki cocok logika kingki ya je kingki lebih ki ya nyambung-nyambungaken bae jor kayang konon jare anu nek jare lebih nek ya kanto hari ora percaya ora apa wis maning-maning aja ditawakaken kayang konon je untungnya ora gelem jor kungku wonge ku iya sih Jawa lebih untungnya orang gelem ya iya jadi maning-maning aja kayang konon je mung bega aneh dau gak kang tohari ki arepan orang percaya apa sing diomong nak kenang walebe emboke kang tohari ki lungane ki malah mundur je lunga mundur sing mau ana ning jero ruangan kunku mundur dewek ka mundur dewek terusnya kan ya ditakoni kenang kang tohari ki mak ri je nang apa mundur-mundur je mak je ri tulung ana semak je ri tulung dari ki mboke kang tohari ki kaya ana sing narik sing guri ki tulung jari tulung ya kang tohari kan melayu ngunda gemboke digepek ki kena kang tohari mboke ki tetep mundur jadi ki tenagane kang tohari ki kalah ketarik ka kang tohari ne ki mboke kaya ana sing narik. Nah walebene kan delengkuan walebe ki ngudag ning ruang tengah kan ana meja ning meja kun ku ana gelas ki ana banyune embuncak nginum apa aja kenang walebe ki dipet banyune ku di nggok kemu disemburaken ning gurine emboke brus je sewise disemburaken kayang konon jare walebene ki ya mana miang ajang ganggu anak putune wong kene je mana miang balik maning mengasalira ya memang percaya ora percaya sewise walebe nyembur ki ya emboke ki bisa kontrol maning enteng maning awake kuna emboke kang tohari ya melayu maning menjero kameran karo lakine jor karo bapane kiin kang tohari sementara walebene ya ora suwe ki monokaken ki ya mengkameran maning je ngomong ning bapane kang tohari kitam prewen ira je bisa lu ngata beli ya bisa je walebe ya wis ayo mana mendi jor jare anune ki jare bapane kang tohari ki ya mono maning mengbitan rang dukun sakien wayamene je walebe iya sakien je ya wis jayu Jawa lebih aja jare ane ki bapane kang tohari ne nah kang tohari gak melu waktu kunku adine kang tohari ya pada be melu jadi ki rame-rame ora apa-apa Jawa lebih rame-rame wis ora apa-apa mung be konira maning dalan bae je pinggir dalan reang sing marani meng wit rang dune iya Jawa lebih aja ora nah jadi ki rame-rame karena rame-rame tanggane apa kan pada takon mangarep mendi rame-rame aja iki arepan mono marani wit rang du wit rang du jedure apa aja iki kesambet je reange jor jare Mang Rustame ki. Tadi ki sing sajen ki pada tiburan karena penasaran pada tiburan terus monokaken sampai ning pinggir dalan ning pinggir wit rang dukunku walebe ki ngomong wis je sing nonton ning kene bae aja meluan marek je sing marek reang bae jor. Iya je walebe. Jadi ki walebe ki dewekan monokaken meng pinggir wit rang du walebe ki kaya nyeluk wong sing di celuk ki ju metu je ngomong kayang konon ju ki juju tas apa ajar kanto hari kiarane ju metu adike je reang ngarep ngomong ya memang sing guri wiwitan rangdu ki wiwitan rangdu sing gede aja iya metu wong ki dongol je wong biasa tampilannya ki duduk kaya jurik duduk kaya memedi wong biasa nganggo klambine gak normal marani mengwalebe nah bapane kang tohari sing deleng iya aja bener wong kuen sing
uya wadag ge nepelukku sing jaluk tulung ning reang kon mumpuni uya wadag ku wong kuwen je. Bener je wong kuwen jare kine ki jare bapane Kang Toharine. Nah walebe ki ngomong embung ngomong apa soalnya mau rapati ya jelas Kang Tohari kan ning pinggir dalan sementara walebe kan ya monokaken ning pinggir wiwitan Rangdune. Nah sewise ngomong-ngomong walebe ki ngaweni bapane Kang Tohari tam ene dikit je tam. Nah bapane Kang Toharine monokaken kayaknya ki bapane Kang Tohari ki ya angguk-angguk bae kan dah. Terus kayak ngono wis ayo bubar je bubar. Nah bubar pada balik mengumae bapane Kang Tohari maning ya cah ngumpul ning kono maning prewen je walebe wis ora apa-apa ya wis beres masalahe. Oh mengkono je walebe iya aja jare bapane Kang Toharine jare Mang Rustam walebe je hari kan akeh pisan je walebe kosi ana puluhan ning guri wiwitan Rangdu. Nah sementara sing dideleng kenang Kang Tohari karo warga mboke Kang Tohari apa sing ning pinggir dalan sing kedeleng ki mung wong siji sing ngomong karo walebe ki mung bega jare bapane Kang Tohari masih marak ning guri wiwitan Rangdu ku pirang-pirang ning kono ku. Oh ya wis ora apa-apa je memang sing nonggoni wiwitan kun kan pirang-pirang je ora mulane ge ya ajak bae lamun liwat monokaken terus ya nawakaken uya wadag ge soalnya ki uya wadag ki simbol lamun sing arep dinakaken ki ya kuwen rabinira wong sing biasa ning dapur bareng karo uya wadag je. Oh mengkono terus prewen je walebe kine ya dikane ki arep diantaraken balik ta prewen ya ora jarang mengko balik maninge ari esuk je. Reangnya ning kene dikit ning omeira dikit je tam. Oh berarti masalahnya durung beres je ya walebe. Masalahnya mah wis beres je. Mung berangnya ki masih pengen ning kene je. Kone dibaturi kenang kieu bela kenang gambu je boh je sira gelem je wa jora. Jare anu nek jare wa gambu aku. Oh ya wis ari kaya kono. Ya warga dikon bubar. Warga ya pada balik segenai karena Mang Rustame ke wis waras. Mang Rustam karo rabine turun ning kameran. Adine Kang Tohari turun ning kameran, Kang Tohari turune ning ruang tengah, bokatan sewaktu-waktu walebe karo wagambuh ki perlu sesuatu kan ya gampang nangekaken Kang Toharine. Jadi Kang Tohari ki ya ngedeng ning ruang tengah ning kono standby sementara ning ruang tamune mung walebe karo wagambuh bae wong loroan bae ki. Wong loroan mung bega orang ngerti sing ngobrol ki kayane ki luwih sing 5 aja cah wong ki. Apa gak kayane ku ramean je. Ngobrol ku ya rame apa tangga sing mau pada balik tekak maning mampir maning tak prewen apa gak pada ngobrol rame-rame kayak kene sampai akhirnya ya wis lah Kang Tohari keturun. Nah waya subuh Kang Tohari ini ditangekaken kenang wagambuh ke ri nangi jeri iya Jawa reang ngarepan balik je karo walebe garepan balik. Oh iya Jawa je dileb lawange je. Oh iya jadi cengkal tak prewen jor iya je Kang Tohari ini kan tangi marani menglawang ngarep ning kono ku ya walebe ki wis ning lawang terus ya wagambuh metu sing jero omah lawange diilep kenang Kang Tohari dicengkal. Nah Kang Tohari ki ngingok meng meja ning dur mejane kan ana asbak ki muncung je coh kayane ki ora mungkin lamun wong loro ki muncungnya ki ora kira-kira ka akeh awune ki udude ki udud anu ka udut klobot ya puntungannya ki pirang-pirang awune ki muncung apa gak ke pisan je lah wis lah engko lah hari awan takon ning wagambuh je wagambuh kan tanggane. Nah waya awane kan wagambuh turu sewise wagambuh tangi ki Kang Tohari ki takon wagambuh lagi bengi kunje apune udut ning dhuwur aspak pirang-pirang je akeh ta wong sing melehkan ku duduk wong dudu apa jeri je sendeng-endeng ki terus terang bereang ki ya dau kuwen kanda ngobrol karo sing dudu menusa aja iya aja berarti sing nonggoni wit Rangdu iya sing nonggoni wit Rangdu pada teka menekaken pada udud ditawani udud kenang walebe ki udude ya mung bae kuwen anane udude klobot jadi ki pada udud klobot je. Oh ya kayak ngapa raine je raine mah ya kayak wong bentuknya ki menusa mung bae raine ki radakan serem ana sing raine pucet je ya lamun dijak ngobrol mah ya nyambung dijak kanda masalah radio ya nyambung dijak kanda masalah sepur ya nyambung je. Oh mengkonon iya je. Oh ya wis lah jare Kang Tohari ki sebenarnya mah penasaran pengen takon ning walebe mung bega ya kayaknya kan ya ora pantes ora wangun jadi ya Kang Tohari ki ya
ceritanya ki mung sing wagambuh bae aja kayang konon. Ya alhamdulillah tas kayang konon ku ya bapaknya ki ora kesambet maning, normal maning kal dina liwat mamba mono ga ya orelok nanggui maning yo. Toli ga warga kono ku ya diwanti-wanti lamona ana ya wong jaluk tulung ning area rang dukun ku ya ditulungi bae ora apa-apa tapi aja nawakaken genteni barangnya dewek ya kayang konon ya ceritanya gaya pragat mau semono bae matur kesuwun kanggo batur-batur sing bisa ngrokna mudah-mudahan ya bisa ngibur lamona akeh kata-kata sing ora enak dirongokakennya kaya njaluk pangapurane bae pun mah Reang Mangasep pamit undur diri jaga terus kesehatannya batur-batur kabeh. Assalamualaikum.